pancen nggon foto enggak koyo ngene iki mau. Aku duwe pamrih. Apa pamrih? Sing bangetan ki kowe. Bangetan ki kowe. Salahno Lho, dadi patih. Ya, kono ya pene ora leren. Lho. Jebul ke milik Palunggan Patih. Ora kleru. Aku milik Palunggan Patih. Aleko bisa ngelubuh patih kraton Tandus. Ya, Katon aku wis jengkelan papan kene. wah dadi amrega. Nanging durung marem rasane ngati yen dulur diwakil kendho sepi lacak ayo
dening paman. Aku dalam pengampuran ini dan bangsa yang langsung. Iki kan kasar kesudah paman. Mari kau. Aku titip. Aku titip kau tuan negara dan kesuan putraku. Sinur! Sinur! Sampun sang suto putri. Saku kenar panipun Romo Mogok. Enggal dipun rukti prajurit. Yo kene aku tegelan mentolo. Lawan sedulurku dhewe Gendro Sekti. Kabeh mau kowe kang jalari. Yen kowe ora gelem dicalonke dadi ratu ana ing kraton Tandus. Ora bakal ana kedadian wong tuamu mati saka tangan. Ning iki wis cetha. Aku bisa bedah praja. Bantaraja boyongane putri ora liya meneh mung kowe Purba. Cetanipun kados pundi, Paman? Gelem kowe dadi garwaku. Kula dados garwa panjenengan. Iya. Paman Guru Mungsa. Menapa sampun dipun penggalihaken panjenengan, Paman? Sinten kula sinten panjenengan? Kula taksih kapan panjenengan piyambak. Tur malih, Paman. Sasedanipun Kanjeng Rama Gendro Sekti. Kedahipun panjenengan ingkang ngayomi kalian kula. Mboten kok malah ngaten tumindak panjenengan, Paman. Aku isih kalingan yen kowe iki kapulunanku dhewe. Sapa kene wong tuamu, aku kudu bisa ngayomi lan ngayomi. Purba. Yen kowe ora gelem dadi garwaku, kepiye nggonku bisa ngayomi lan ngayomi karo kowe? Mula gelem kowe dadi garwaku. Mengko kowe bakal kayomi ana ing kraton Tandus. Ngayomi boten kok ateges kula kedah dados garwa panjenengan menika boten, Paman. Paman Guru Mungsa. Menawi maten tanpa guna kula ngajeni kali panjenengan. Gleger menungsa nyai watakipun kados dene kewan teng sikile papan. Menawi kelampahan kula dados garwa panjenengan. Ateges kula sampun ancik-ancik wangkinipun tiyang sepuh kula piyambak. Sudi napa kula dados garwa panjenengan. Kula boten sudi, Paman. Purba. Yayomi kok ora gelem. Arep mapan endi kowe iki? Halo, Bos. Ya karo Bos. Jenengan kok ngendikan piyambakan kaya wong edan. Kowe ngarani aku edan? Lah jenengan rembalan piyambak. Kowe mau aku kawan Purba. Papan kene. Kawit Ndarayu Purba. Iya. Kowe iki sing ora ngerti kahanan. Ana ing Taman Sari, enak lungguh jekang sira tumpang iki kowe. Kok ngoten? Lho iya, niku kuwale. Lho masuk kuwale dalan rupakmu kedisikan iku nggih sampeyan iki. Kok kowe bisa ngarani aku ngono? Iya. Bedah iku negari Tandus. Guguripun Prabu Gendro Sekti.
ingkang saged bedah praja panjenengan Ambanda Raja kukupane mesti putri. Iya, Purbalingga dados gegaduhan panjenengan. lah iki kowe sing ora ngerti. Kudune aku bisa mboyong putri, ora liya meneh Purbalingga nanging kurang Pripun? Purbalingga tak pundhut garwa. Dhewe ora gelem malah kaploro ninggalake kraton Tandes. Iki ora cilaka. Putri Purbalingga panjenengan pundhut garwa boten purun. Niki malah ninggal. Bisa. Kebeneran. Lho kok bisa kebenaran? Lho nggih to. Niki kalodhanane kok Pak. Panjenengan gadah gegayuhan kepengin dadi ratu. Napa negara Tandes Konglang gendro sedo Purbalingga pinjat dampar Prabu Konglang ju meneng ratu. Oh, lempo dadi ratu golek putri akeh. Yen tak gagas iki bener apa wong dari kandamu? Nggih. Ora karo wanita iki disisihke dhisik. Kang baku panjangkaku bisa kelakon. Iki wis to. Purbalingga wis ninggalake kraton Tandes. Gendro Sekti wis temekane pati. Komplawe dampar Mbah Sundanu ana ing kraton Tandes. Kang pantes nglungguhi ora liya meneh mung aku. Mula saka kuwi guna pangreksa. Saiki kowe dadi pasen. Aku bakal jeneng ratu kanthi jesuluk Prabu Anom Kurawangsa. Rek ngoten nggih wibawa. Tandes ratune salah suwijine satriya bagus gagah perkasa ora ana liya Pangeran Kurawangsa. Sakniki dadi ratu gelar jimat asma Prabu Anom Kurawangsa. Matok. Apa saiki wis kelakon? Aku bisa nglungguhi dampar Mbah Sundanu ana ing kraton Tandes. Ampun. Jenengan dadi ratu. Kok ratu niku kudu ana wakile. Ratu lek ora pati kirang jangkep. Dadi ratu kudu duweni patih. Oh, nggih. Ngene, kula pangreksa. Rene kabeh mau lelabuhanmu. Tanpa kowe aku ora bakal bisa dadi ratune kraton Tandes. Mula komplawe palungguhan patih ana ing kraton Tandes. Kang pantes nglungguhi ora liya meneh guna pangreka. Matur nuwun. Kula pangreksa. Rene saiki wis tak angkat dadi patih. Metuan jaba piwarake kabeh kawula ana ing kraton Tandes. Dina iki ratune Kurawangsa. Pangestu dalem. Tidak. Menang mojo melu-melu, aku bakal ndang marang putraku. Gil putrane Rama bocah bagus. Gil Handaka, Gil Dawuh katimbalan kula Kanjeng Rama. Basuki Suwanina. Pangestu panjenengan Kanjeng Rama. Suwan kula wonten ngarsa panjenengan kalis ing sambi kula namung sungkem kula kunjuk Kanjeng Rama. Rama tampa pangestune Kanjeng Rama bali tampanono. Sangat anggen kula mundi dadosaken jimat. Lungguh sing prayoga. Ngestaken dawuh. Bu, Dawuh Ramane. ibune putramu Handaka disawang bula. Handaka lamun ngadi sarira, ngadi busana ingkang kaya mangkene. Ketok cemplorot, berabot,
dasare dandane besus, pakulitane musus, pasuryane bagus. Iki Handaka gagah pideksa cakra, baguse turah-turah. Kuwi putramu Handaka, Bu. Sampun anggenipun ngarep-bono kalian Handaka Ramani. Nuwun sewu Ramani. Kepiye? Panjenengan menika tiyang sepuh. Nanging sing urung iso dadi bapak. Duh, kosek. Wah, matur kok ora kepenak. Le matur mang kepiye? Coba diambali dibaleni le matur piye, Mang? Panjenengan menika tiyang sepuh. Nanging sing urung iso dadi bapak. Ya, iki sing ora kepenak. Jenenge tiyang sepuh kok ora iso dadi bapak. Iki tegese kepiye? Tur buktine apa? Ayo. Buktine Ramani. Panjenengan menika tiyang sepuh sing boten adil. Panjenengan menika tiyang sepuh sing Bang Cindhe Bang Ciladan. Monggo putra panjenengan menika boten namung Handaka. Ya. Putra panjenengan menika kalih lho Ramani. Setunggal Gawa, sing angka kalih Handaka. Nanging kenapa panjenengan iku tiyang sepuh sing beda kasih? Menawi Handaka saben dintenipun tansah panjenengan uju, panjenengan sanjung-sanjung panjenengan alembono. Nanging Ramani, menawi Legawa saben dintenipun tansah panjenengan siksa. Panjenengan kasih menapa kados ngaten menika dipun mestani tiyang sepuh ingkang kasih. Kok sami-sami sepalan daging kulit panjenengan piyambak. Matur kepenak kok dadine nangis. Ngene iki lho. Mesti ibune ajek kaya ngene. Saben matur sambung kahanane Legawa, ibune mesti nangis karo nangis. Terus sing ditangisi apa? Wes to, kok tangis ana telung dina telung bengi ora meneng. Ibarat gone nangis luwe nganti asat. Legawa iki yo panggah Legawa. Bocahe yo kaya ngono. Elek, ya ta? Wis meneng. Aku ora seneng jagong karo wong nangis. Wis tuwa barang kok iki nungas nangis. Cukup. Meneng. Dadi iki matur tiyang sepuh ora iso dadi bapak. Mergo ndakpo aku salah sawijining bapak sing ora adil karo anak ngono. Putra loro, anak loro ning beda kasih ngono. Pancene bener. Bener. Anak loro Legawa karo Handaka, ya ta? Ning padha-padha putra, padha-padha anak. Bocah loro kuwi beda. Bedane adoh ibarat bumi karo langit. Lho. Handaka karo Legawa beda. Handaka bocah bagus tanpa cacat. Nanging Legawa iki sing mbok tangisi bendina bocah wis elek, iya ta? Kasat saram duning awak kebak ing memala. Iki Legawa. Bu, aku kuwi patih sing kajen keringan. Darbeni putra elek kaya Legawa, aku isin. Ora. Meneng tak dosisan kanggo mulane ben ora dedawa wirange wong tuwa gara-gara Legawa sing elek. Ben Legawa ora keluyuran, Legawa wis tak gawekno panggonan dhewe. Mligi kanggo Legawa. Panggonane Legawa tak gawekno kandang cilik. Manggone Legawa ning jero kandang, mengko ben dikancani karo bebek. Kandang digembok kunci kon jaba ben ora iso metu. Ben ora keluyuran.
mangan iki lu kandang, ngombe iki lu kandang, mengko nek adus yang kon jaga ngono ae. Ben ora metu-metu iku Legawa. Oh. Dene Handaka. Kowe wong putrane Rama sing bagus dhewe. Kowe besok tak calonke dadi patih. Kula panjenengan calonaken patih. Cak bagus kok ya. Sendika dawuh. Ganteni Rama. Injih. Sadurunge kowe bakal pamerake ning dalan mulat kesane Sang Prabu Bawana Aji tak jak klencer ning kutha seneng-seneng. Kalih klencer Rama. Ya no. Lah wong putra sing bagus dhewe kok. Menawi ngaten kula nyuwun pamit badhe murti kalian Kang Mas Legawa. Handaka, balik. Ramani. Balik. Legawa Seneng. Bareng ndi? Badhe murki kalian Kang Mas Legawa. Terus Legawa arep kok jak ngono. Kersanipun derek klencer. Lho. Wonten napa? Kowe iki genah ora to? Sing lunga klancer kuwi sing apik-apik tok. Sing elek gak oleh melok ben dolanan ning jero kandang karo bebek. Sing lunga klancer Rama, ibu karo kowe malah arep ngejak Legawa. Bocah elek, bocah klancer iki mbok pamerno apane? Sanipun derek Ramani. Ben. Rama tak siram-siram dhisik toto-toto. Mengko rampung gendang klancer. Legawa aja diomongi. Injih Rama. Awas jangan diomongi sing gaptek iki. Lan dilo ya Le ya. Kene-kene nggih Handaka. Kanjeng. Ibu nyuwun yo nggih. Senajan to ramamu ki kaya ngono patrape tupak kadane. Legawa kuwi tetep sedulurmu. Tresnanan apa dene kowe tresnane marang awakmu dhewe. Perkawis menika panjenengan ampun pasrah semua. Kula tetep tresno kalian Kang Mas. Oh, kaya ngono matur pun. Kang Mas Legawa. Kiri-kiri tak bagus, putrane ibu. Saka ngendi to nggih, kok ora melu jago ngono ing dalem kepatihan, nganti kangen lho ya. Injih Kang Mas. Sampeyan teng kandang mawon. Gak wani metu mengko Rama duka meneh. Mboten kok Kang Mas. Buke alek nang ndi, Bu? Dadi Legawa iki mau krungu to. Yen Rama iku lan kadangmu Handaka ki arep lancar ing kraton Dawana Mulat. Legawa angsal derek. Mestine sampean bakal diganti oleh kraton Dawana Mulat. Lencer. Jalaran sampean iki putrane Rama lan ibu kok. Oh bener ya, yen pancene penderek kena-kena wae. Ning ngene Legawa, yen nyandang nganggo kaya ngene lak ya ora patut, mengko yen temekane kraton Dawana Mulat, isi-isine Rama lan ibu. Kula sakniki sajangan sing apik nggih. Injih Kanjeng. Entuk derek. Iki wae diparingke mergo padha-padha putrane Rama lan ibu. Ning ngene ya Legawa, mengko yen wis temekane kraton Dawana Mulat, Rama dawuh apa wae Kang Mas. manut ya. Mentas mawon kula dibeki sadang busana kalih Kanjeng Rama. Menika tasih enggal. Gandane kuwi wangi ya. Lah tesih anyar kok. Ono. Nggih, oh gak apa-apa. Nikah sampean mboten napa-napa. Salin sisik nggih. Hati-hati. Lah mboten napa to. Rampung tak nyebut iki mau. Lho, lah kenging napa? Disosori bebek. Disosori bebek. Sikil mau tak nyebuti. Alah kok malah udah kados ngaten to Kang Mas. Alon. Alon-alon bae lek Handaka. Alon ya, nggih. Alon. Aduh. Bu, punten Alon bae to Handaka, mesakno kadangmu iki lho Yang ya. ngeten. Ini kene. Derek kok, Bu. Nah. Putrane ibu bareng salin sandangan kaya ngene, katon bagus kok nggih. Jih Kang Mas. Cobi sampean mriko. Sampean Sampeyan mriko. ya gak sawange saka mburi. Lho, Coba sawangan kadang. bagus sampean iki. Ampun ngaku. Boten. Coba Cobi mriko mriko. kok bener. Yen Ah. Ampun ngaku. Bagus. ora hiburan aku Boten. tenan putrane ibu iki sing bagus-bagus dhewe. Ampun ngaku kita estu nggih. Mungkin sampean diganti keraton Dawana Mulat Klencer. Sampean menten mawon manut. Handaka. Ibune. Nggih, Rama nggih, nggih. Handaka. Singitan. Aku ndelek nggih nggih. Mriko. Nggih, Rama nggih. Iki
siram Nggih, Rom. ning awak rasane seger kali lunga seneng-seneng kanjar ning kutha mumpung legawa ora weruh Nggih, Rom. mumpung legawa ora ngerti ayo dilimpen dan lunga saiki ayo Bu ayo Bu ayo Bu Monggo Ramani. Sik. Tinggal kok sik dine kok iso Kenapa Kanjeng? tak tinggal mlebu aku balik metu kok dadi ngene enten apa? ambune ora enak iki wedi ana batang tikus iki mabuk ora Bu lah kowe le Mboten. do pilek ambune kaya ngene iki tikus batang tikus Bu Ramani, wonten ing dalem kepatihan mboten wonten gone napa-napa. sik Terus ketika Kanjeng Ibu kok nek ora ana batang tikus sing ora enak ambune apa Lah pundi nyatane kula mboten gone. kok ibune sing ora enak Mboten. yang urung adus Mboten tindakan kok mboten. delok jek enak ta ora kok bojone pating oleh ambune ra enak Mboten Ramani. Oh, sebenarnya iki lho kok malah aneh-aneh dipun. enak iki Lah nggih monggo to. kok sehat lho bareng noleh rene ambune ora enak batang tikus ki nek ora turut iki Ramani, pun to. Monggo ya tindakan ki mawon. kok sik goleki batange tak buake lagi kok lenyer kok iso enggal tindakan mawon. Handoko ngadeg liyane ning kene gak ono panggonan Nggih mawon. Bener kok. Metetek ning kene ae kok iso arep goleki batang kok ya. Oh, iki meh ganduli terus tak sikut sisan. Mboten wonten batang. Yo, tak goleki. Oh. Ya. Nek diomongi ora percaya. Alah jantungku nganti rontok sakit kaki. Ndekem ning pojokan padha wedhus. Rumangsaku batang apa? Tak dudul jebule urip. Iku mau kewan apa? Ambune ora enak. Mlayu rene barang. Niki alah Ono ta? Mboten wonten apa-apa. Ono kok ora? boten wonten. Ya. Saestu boten wonten Kanjeng Rama. Ibune Handoko ngalih kene. Tindakan mriku ayo nggih, ayo manut romo wae. Wong nang mlayu rene kok kondo ora ana sing kondo sapa. Nah, boten wonten. Ora ana tenan pancen kok. Handoko balik rene. Monggo Kanjeng Ibu. Dewe. Cah gedhe ora gandengan karo ibune terus ajar kendel. Handoko rene dhewe. Ayo ngono. Bu, Kula Ramani. panjenengan tindakan mriki, Bu. Oh, mriku. Bu, Nggih. lampahipun kalem-kalem alon-alon nggih. Nggih, monggo. Ramani. Monggo. Bu, ngalah. Ibune ngalah salah. Ngalah, Bu, ibune ngalah. Ayo ngalah. Ngalah. Iya. Semono Kanjeng Rama. Jebule batange malah legawa to iki mau. Kayak ambune ora enak. Legawa kene. Legawa rene. Ayo rene. Lungguh. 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 Kang Mas Legawa. Ndur. Panggonanmu kuwi ning jero kandang. Aja metu-metu aja keluyuran. Lho kok malah dilajikan keluyuran? Sing perintah sapa? Sing perintah kowe metu kok kandang sapa? Hei! Tinggal ora? Kowe wis elek, ya blek.
karepe dirungokne. Duwe kuping iki go ngrungokno. Ndi kupinge? Dirungokno. Kenapa? Lho, ngene iki. Malah dolanan karepe dhewe. Lho. Nonton. Gorene. Dolanan apa? Ini dolanan apa iki? Iki dolanan apa? Putane patah dolanane kok ngene iki piye? Kebut, Pak. Lho ngebut apa? Laran. Laren kaya borokmu kuwi. Kah jabang bayi, borok nganti bongkok kaya. Dadi ku gak salah. Larane rubung borokmu to. Tenan. Upamane ana laren rubung, carane ngene to. Hi! Ya, yo iki rubung. Laren to. Hi! Ngono to. Ampun, Pak. Ora ditangi. Sok meneh laler iki ngebuwe aja karo ngono. Lalere ben mati ora kudu meneh. Nganggo iki lho kene. Meneng ora? Meneng ora? Aku. Kok baleni ora ngene? Kowe kok nganggo sandangan apik iki? Entukmu saka ngendi? Halo. Romo mundhut iki kanggo kowe. Ben tambah bagus nek nggo. Lah kok malah sing nganggo biatang go. Piye? Ayo, sana-sana dulu kali. Cek, mabuk borok kabeh lho. Lah, gitu ku larang-larang gonggo tilas borokku kabeh. Iki engko nek dinggo wong liya nulari penyakit iki nular. Iki pantasnya orang nganggo apik-apik. Nganggo iki. Ampun, Pak. Karo dene kowe nganggo jenengan apik arep ning ndi? Arep lunga ning ndi? Nyerek pati. Dere ning ndi? Lancar. Kok legowo ngerti menawa Rama arep sedar lancar sing paling dawuh sapa? Padha. Anak karo ibune padha ndableke. Betul. Balik njero kandang. Balik ning jero kandang dolanan karo kancamu lho, bebek kancamu. Kita obonge sik. Penyakite nulari, tak obonge sik. Lego balik kandang bebek. Kalah yo. Gak untuk ngejar malah saudaranya dia. Pun boten napa-napa. Gak apa-apa, Bu. Legowo gak untuk ngejar gak apa-apa. Ini legowo njaluk mangan sithik gak apa-apa lho, Bu. Legowo meneh kok. Njuk mangan sithik ae. Ya wis, yen kaya ngono tak cipoke mangan. Mas Legowo. Besok mau diparingi makan lho, Kang. Esuk mau rauman karo bebek, mau bebek mangane nyosor kok aku nguluk. Kalah karo bebek. Kalah cepet. Aku wangi tak bakal ngamuk ah. Aku Mangan dhisik nggih, mangan dhewe apa kepeng ditulang iku. Bu, tulang. Nyuwun tulang, ya wis ra apa-apa. Kalau cepet nggih, Bu. Alon-alon mawon. Mungkin yang kurang tangguh melek.
Oh, mawon kan Mas. Ngelih tenan kok Kang Joko. Wis tak kene-kene. Betul, enggak. Ini yang dibacutnya lah makan. Kanjeng Rama wonten pepungkuran kan Mas. Nggih. Pun disekesake. Nganggur aku. Nggih. Kene-kene nggih. Oh ya bisa ngeliat kenal tanduk. Ada. Hari ini. Ibu ne kene. Ibu ne kene. Wis bener ngene iki, Bu. Kaya ngene iki wis apik. Wong tuwa didik marang putra tara ngene iki wis bener. Legowo iki wis gedhe, Bu. Upama mak ya iso mak dhewe kok dadak didulang. Arep dadi bocah halaman. Arep dadi anak manja. Ora toto. Arep iki pipis timbet balik itu tunggu ora balik kaya ngene iki dadine bocah kok ketanggung kepama ora sidaya mesti salah sing tuwa salah nek golongan barang putra gedhe mak didulang sajane lho enak Bang, baru bilang toh, bilo, anak ugal-ugalan, bilo, anak ugal-ugalan, ngene kita, ya, legowo iki bayi apa piye mak njaluk dulang, ora toto, sing anake padha lho kok madhep repot, bilo, kene, manglah, bilo, bilo. Untune arang-arang. Tegane golek ning jero untu kok ora mangkalan wong iki. Marek tuman ngene iki, marek tuman, Bro. Zon. Patenge lu. Pengen makem dhewe iso ora? Iso to? Ora jaluk bilang. Mam dhewe. Mangane kono. Gone kepenak lega, penak nek ora mam. Makem dhewe jajal dipersani Romo iso ora? Wis kita kok gak jaluk bilang. Mam kene. Engko kene. Mangane kepenak. Ya. Iki lu asap mangan lho. Sampun Kang Mas. Mangan suwen cepet. Mangan cepet ki kaya bebek kok gak camu. Disosori cepet nek. Sosor kaya
Ini. Kowe tak kon nulungi kok malah aku mbok jomplang. Karepmu dhewe apa ana sing kongkon ngene mang? Ana pengkon. Sing kongkon sapa? Ibu-ibu lho. Sing kongkon sapa? Ibu putih kok lho. Iki. Iki meneng-meneng jebule wong wedok-wedok kene jahat. Lho kok penjomlang bapake. Ya gak muda aku diamuki. Wis bapak sayang kowe. Derek lancar ya, Dok? Oh, sayang. Derek lancar ya. Kayak adus tanggung. Dereng, Pak. Adus asik lancar. Ngoten, Pak. Ngene tak dusi ya. Nggih. Entuk nek Bu. Bareng kene rek. Nyatane Kanjeng Rama menika tasih tresna kali sampeyan. Ayo adus. Adus ben seger. Ini lho, adus ngene ben seger. Andoko. Posine gorene. Legowo arep adus. Abote ngene kok. Iki lho legowo arep adus. Sumure pundi? Nek susingane nganggo ciwur, dilaken yang pedet. Lho ampun ngaten to Rama. Adus ya. Lho Rama. Adus jaluk kedusi kok kaya bagus songo. Kakek nambah mie. Apa tak antem umpal apa kene kowe? No. Kandakane. Nek rombong duka kaya ngene iki ya. Ngerti? Nggih. Wes ngene wae. Ben ora mung kadene kaya ngene. Wiwit dina iki aku ora sudi ndaku anak karo kowe.
Gonen mangan nganti teko mati. Aku ngoten Pak. Mergo sesuk kowe ora iso mangan ning kene. Sesuk mulai. Semesta. Hei. Gonen mangan sak mati. Sesuk kowe iso mangan kepatian. Kowe apa neh? Ora tak daku anak, kowe minggat, melu. Mati karepe urip, karepe ketemu jurang ya ben malah ora apa-apa. Penting klencer karo Rama. Ayo, budal, budal nang kutho. Terus aku melok sapa Pak? Lah bapak nunggu minggat aku terus monggo aku njaluk mangan sapa? Aku njaluk mangan sapa? Monggo aku kuning tiku. Aku gak duwe dulur. Aku gak duwe dulur. Melu wong urip rono-rono ora. Tinggal urip nyandung ribet wis becik. Mati gantone wis gedhe kae. Aku pamit mati, Pak. Ketekan aku. Yo pangapurane wae. Karep iki arep nulungi kowe. Nguculi tali sing jiret nyang bumi mau. Ning mergo kowe iki pola tali iki mau ora saya bendho ning saya kencang. Anjen aku arep mati kok, Mas. Arep mati aku. Arep mati. Iya. Jenengmu sapa? Aku Legowo. Legowo. Sawungke aku pangeran Hadiwarna. Pangeran Hadiwarna. Legowo. Apa, Mas? Kok nganti kowe arep mati gantung iki rak mesti ana perkarane. Ono. Jur perkarane apa? Perkarane aku dituduh minggat bapak. Bapak isin duwe anak aku juga aku cacat tur aku dituduh minggat karo bapak, Mas. Jadi perkarane mergo kowe lair bocah cacat jur wong tuamu isin nganti kowe dituduh minggat. Bener. Wong tuwa kok nganti muntala kowe ngono jenenge sapa wong tuwa? Bapak. Bapakku jenenge Patih Gunosang. Gus, ya jenawur. Iku bapakku tenan. Kowe aja nawur gawat. Aku gak ngaku sih nyoto kuwi bapak. Legowo. Apa, Mas? Aku srawung sapa Paman Patih Gunosanto. Sak ngertiku putrane Paman Patih Gunosanto kuwi mung sawiji Raden Handaka. Kowe aja ngaku-ngaku.
Andoko kae adikku. Andoko kae adikku uripe sarwa enak bejo. Mangan sak mangan yo enak. Umume wong berat do mangan. Turu sak turu enak ning kasur. Aku Mas. Apa piye? Aku mangan jiwara karo bebek, turu kumpul karo bebek, nganti awakku kaya bebek ngene iki, Mas. Kok bareng aku krungu apa sing dadi kandhamu. Rumangsa kaduduk atiku, aku las kelawanku. Lho, wiwit dina iki Legawa tak angkat minangka dadi mitraku. Dulur kok rupane elek ngene sing ganteng-ganteng ra akeh lho Mas. Legawa. Sampeyan iki ora isin. Napa aku diisin? Gonku ngangkat dulur kelawan kowe, iki aku ora isin. Ning mergo apa? Antarane Legawa lan aku iki ora beda. Padha-padha titahing Gusti. Lho, ing pangangkat gonku ngangkat kowe minangka dadi mitraku saka tumindake wong tuamu suwis kejem mentala kelawan kowe iki mengko bakal tak suwunake pengadilan ana ngersani Kanjeng Rama ning Kraton Danumungat. Aku gak wani omong terus aku ngomong kudu piye, Mas? Kowe ora usah ngomong. Kowe cukup meneng engko manut kelawan aku. Ngono. Iya, Wis, tak. dah.